wujud ing munuk wis ora kaya wujud kewan ing kaya wit-witan kang wirina. Munuk iki kok bener jenenge Resi Mayangkara Jugare. Jugara kanggo nglakoni tampa brata manggone ngarep siki. Jan awake nganti digrumuti karo pangsane wit-witan. Wis 200 sabat nglakoni tampa brata pantes kali ndelok ngene gara wiharba. Orang prajurit, sapa negara wiharba. Oleh nyawang nganggo jatining pramana kae kang cumantel. Oleh wit-witan kae wujuding kethek putih jenenge Resi Mayangkara. Nggih, Mayangkara, nggih, Mayangkara. Aja nganti kalau den aja nganti wedi kalian randam kawan bantu pengen mati.
ngakoni pranopo kangge potek sakti wono sunaluri kakale kendolongi negara pamanah utawa negara winarba ananging asare anoman sampun dudu simpating simanse utawa simpating monyet ingkang baen-baen ngentek ing setengah dewa den randam kaman dening para prajurit saka negara winarba ora turunane pati wong ambrol mulune raman lawan bayaning tumpak bayaning cempari bayaning palak sakawan ambrol ulune siji dadi ketek 10 ambrol ulune loro dadi ketek 20 nganti atusan ewu kudu dikeremo doang kira dari satene negara paman mati
Orang ngungkul ki nempe-nempe terus sangat nanging bawana ki ayo para prajurit saka negara Mamanang Dewi Tarbo ora saged natang nglani kawan dundunganku Resi Payangkara nek pancen karo njaluk patine Resi Payangkara tandhura iki aku tandhuraku
adikku. Sejroning aku ngandham gaman kalawan sing jenenge Resi Mayang Wara kang kabare jenenge Yoanoman. Ora mati ning wulune ambrol siji dadi kepek 10. Wulune ambrol loro dadi kepek 20 nganti asu nulure kang kebawah negara marang kebak bangsane kuyuk. Kowe sapa? Aku ya Resi Mayang Wara Ulu. Sapa to dalem kaya manungsa kowe? Kowe sapa? Tenggung wis yaji jenengku. Kalabu punggawa saka negara Kediri lan negara Mangan. Resi Mayang Wara. Nek kowe tak kandhani leno anggonmu nglakoni tapa brata. Ora usah gawe rusak ning kahanan wana sunulur kene nglawan negara Mangan. Aku gelem nglakoni tapa brata yen to kowe bisa mateni aku petuk aku karo Prabu Haji Jayabaya kok ngono blaku jebule. Aku ngarep golek ati iki. Karo pamer kasetet karo sajroning wong Widarba Kediri. Resi Mayang Wara. Apa kaya ngapa wujudmu wujud ing sapekewan wujudmu wujud ing muluk. Ora ilang kedewange. Ora gelem gak cukup papan kaya iki pantangan tenggung bos yaci lakone ngene marane patimu rewel.
kaweningan kawan tedrawasan suwun Baginda Prabu Aji Jayabaya mengko dhisik Kakang Pati Sasongko diarani kaweningan kawan tedrawasan kene ngopo Sasongko
munyuk ingkang nami mayang kala menika sanes munyuk ingkang baik ngantos para sanggening rewondo saking ana sunaluri boten namung atusan ing ewon boten percaharangi malasan saya kathah saya kathah kula nuwun pitulung kanjeng kula boten kuatah niki dhumateng Resi Mayangkara jagat dewa makaya jagat anismungkara kok lampung menyung iki Rasane dos pundi wis ketinggalan ing kene saprajurit saka negara Mamang Widarba. Aku arep njujuk ana ing desa Karandondeng panggonane Eyang Utawa Buyut Sarbadranaya. Ingsun percaya yen Buyut Sarbadranaya bakal ngerteni munyukku kene sejatine sapa iki. Menawi kados ngaten sedaya ngestaken kawon nyaken sugeng bintang. Mulai kan dadi wonten ing kapal atas negari Mamanang tapi kalau kiri pati sasongko Buyut Sarbadranaya kuring kang mayat budaya kaya buyut Hey, mau kita boleh